Nuwun kula nuwun. Amit-amit pasang kalimat tabib. Mugi tinebihna ing sengkala cinaketna ing nugraha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna latina laula Allah. Laqad ja'at rasulur rabbina bil haqq wa nutu andil kumul jannatul nabtum ta'malun. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa ma ya'silaha wa rasulahu wa yata'adda qudahu yudkil hunar. Wa ala alihi washabihi amma ba'du. Yang saya hormati lan ugi ingkang kula tekteni keluarga agung Bapak Warsito, ingkang kula hormati ugi keluarga besan puniki menika Bapak Munaji adalah Ibu Siti Mar'ah. Mardikan ing tias nugraha sing Gusti nun inggih zat ingkang maha suci. Mugi tansah kajiwa kasari kula dumateng kula yen sami. Langkung-langkung dumateng keluarga agung Bapak Warsito sakukuban. Sumrambahipun waradin sagung dumadi raharjane sekala nuwun kula nuwun. Ing mriki kula pinangka pambiwara puniki menika acara ngunduh mantu judulipun resepsi ngunduh mantu ingkang sampun kalampahan ijab kabul rikala semanten 20 Oktober 2024 wonten panggenanipun nggih menika mempelai wanita. Puja adalah bisur kunjung arsata dalam Gusti Kang Maha Kuwasa tansah paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kula lan sami. Ingkang sampun paring kenikmatan, ingkang sampun paring kanugrahan katitik ing dinten menika kula lan sami saged mangempal wonten pidalipun Bapak kula pun Bapak Warsito adalah Ibu Sri Abung. Selawat ugi salam mugi kairing dumateng junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi dumateng keluarganipun, sahabat-sahabatipun lan dumateng kula sami ngrawuh ing dinten menika ingkang selalu nenggo-nenggo syafaatipun wonten ing yaumil kiamat. Allahumma amin. Puniki para hadirin ingkang ngrawuh ing dinten menika, Bapak Warsito adalah Ibu Sriatun yang sini sampun nimbalin dawuh panjenengan khususipun keluarga agung besan, keluarga agung Bapak Munaji adalah Ibu Siti Mar'ah. Yang saperlu tali asih dumateng keluarga agung Bapak Warsito adalah Ibu Munaji kanthi lantaran Bagus Yoga Prasetyo SAK puniki sampun dawuh ijab kabul dalam Roro Rahmah Nur Andini SM. Awit donga pangestu panjenengan sedaya sang Sriat Mojo kakalih rikala semanten anggenipun ijab kabul abdi nikah manggih rayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Sumangga didonga sareng-sareng mugi-mugi Bagus Yoga dalah Rahman Nur Andini anggenipun urip bebarengan enggal ing sak mangke dados keluarga ingkang bahagia donya lan akhirat. Amin. Rantaman ingkang sampun karacik nut adat widiwedana ingkang sampun kawengker dumateng keluarga agung Bapak Warsito setunggal pambuka. Ingkang angka kalih sampeyan penyerahan saking keluarga agung Bapak Munaji adalah Ibu Siti Mar'ah ing sak mangke badhe kasariran Bapak Anwar Bapak RT. Rantaman salajengipun ingkang angka 3 sambutan saking keluarga Agung Bapak Warsito mangke badhe kasariran punenggih
Kolonel TNI Haji Saproni sang Adi SHMH ing adicara kesalajengipun wengi menika serah-serahan secara simbolis tondo tali kasih keluarga agung dhumateng Agung Bapak Warsito adalah Ibu Munaji ing sak mangke Ibu Siti Mar'ah menyerahkan kepada Ibu Sri Atun secara simbolis. Ingkang salajengipun inggih menika kalajengaken acara adat panggih Jawi. Saantawisipun inggih menika wonten miyosing pengantin putri lan wonten ugi lempar sirih injak telur sinduran lan ugi bobot timbang tanam wisuda kacar kucur lan salajengipun. Wedhi menika rantaman ing sampun karacik nut adat widodana saking keluarga agung Bapak Warsito. Sumangga ngancik adicara ingkang pindah nggih menika pambuka sumangga sareng-sareng kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Puniki acara salajengipun acara ingkang kalih sambutan penyerahan saking keluarga agung Bapak Munaji ingkang badhe sasariran Bapak Anwar RT wekdal kula sumanggaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf tadi jalannya agak delay Pak, karena saya orang barat, tadi bahasanya timur saya kurang paham. Pas dipanggil Anwar dong, saya kira didoain kali begitu, saya nggak tahu. Biar tahu Pak, ntar tak ajarin Pak RT, tenang. Terima kasih Pak. Kita itu harus bisa berbaca mana aja. Ya, Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu ya rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli amma ba'du. Pertama yang saya hormati tuan rumah Bapak Warsito dan Ibu Sri Atun beserta keluarga besarnya, dan yang kami hormati rombongan keluarga besar Bapak Munaji dan Ibu Siti Mar'ah. Tak lupa para tokoh agama setempat, tokoh masyarakat, aparatur pemerintahan, Ketua RT 1 dan Ketua RW 9 Kelurahan Mampang, Kecamatan Pancoran Mas, Kota Depok. Ini bener alamatnya Pak ya? RT 19. Bapak RT-nya kali? Oh bener. Mohon maaf Bapak. Oh sama-sama RT. Baik. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas dengan nikmat rahmatnya kita dapat berkumpul, bersilaturahmi, bertatap muka, bermuazahah dalam acara ngunduh mantu Bapak Warsito dan Ibu Sri Atun, di mana dalam hal ini acara pernikahan Ananda Yoga dan Adinda Dina, di mana tanggal 20 Oktober lalu atau tepatnya 6 hari yang lalu sudah melaksanakan ijab dan kabulnya Bapak. Kita doakan bersama mudah-mudahan keluarga yang dibina menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warohmah, serta nanti ke depan dianugerahkan keturunan yang soleh dan soleha. Ini kalau orang Betawi bilang, karena saya orang Barat tadi saya bilang orang Betawi, kalau 3 hari itu di acara adat Betawi ada namanya ngendong nikah, dan ini ngunduh mantu. Ini ibarat kata pengantin masih wangi-wanginya, ini masih wangi melati. Ntar udah 3 tahun 5 tahun ke depan baru asam garamnya kelihatan.
Kenapa saya berbicara seperti itu? Karena saya ngerasain, Pak. Salawat trading salam tak lupa kita curahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat ini juga kita sampaikan kepada keluarga, sahabat dan juga kita selaku umat pengikutnya. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, berdirinya saya di sini untuk mewakili pihak keluarga besar dan rombongan keluarga besar Bapak Munaji. Ada beberapa hal yang ingin kita sampaikan. Tentunya yang pertama rasa tahniyah, rasa penghargaan, penghormatan yang setinggi-tingginya kepada keluarga besar Bapak Warsito dan Ibu Sri Atun atas segala jamuannya dan juga sarananya yang sudah disiapkan. Tadi kita berangkat dari London jam 8 pas. Iya, Lenteng Agung sinian dikit Ibu, Depok Rawakalong. Landing ke sini jam 8.15. Alhamdulillah ibu-ibu make upnya udah pada luntur, Pak. Kalau bapak-bapak sih emang sering nongkrong, jadi nggak jadi masalah. Saya lihatin ibu-ibu di depan pada gelisah. Alhamdulillah kita selamat dari awal. Kita juga minta doanya kepada keluarga besar dan juga rombongan, bila nanti kita meninggalkan acara ini sampai nanti ke tempat kita pulang diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga dari rombongan kita memohon maaf Bapak Ibu, bila mana dari awal kedatangan kita sampai nanti terakhir kita meninggalkan acara tempat ini, mohon maaf tidak bisa menemani sampai selesai. Mohon dibukakan pintu maaf apabila kedatangan kita merepotkan. Lalu yang kedua, di sini kami berserta rombongan datang tidak lenggang tangan. Tadi ada beberapa cindera mata, ada beberapa bawaan yang kita bawa dari Rawakalong, Grogol, RT 2 RW 10, perwakilan dari keluarga Bapak Munaji kita bawa, kita serahkan. Ini mohon diterima dengan kelapangan hati dan sepenuhnya hati. Mohon jangan dilihat dari apa yang kita bawa, apa yang kita antarkan, tapi di luar daripada itu, itulah bukti tanda cinta kasih yang terjalin antara keluarga besar Bapak Warsito dan Bapak Munaji. Dan yang terakhir, mungkin kami menitipkan Adinda Dina, bahwasannya memang di setiap kolam itu beda-beda ikannya Pak, dan juga di setiap lingkungan, di setiap budaya adatnya juga beda-beda. Makanya untuk nanti ke depan bila mana Adinda Dina berumah tangga di sini, bermasyarakat di sini, kita titipkan Adinda Dina, jika memang ada salah sedikit, mohon diajari, diberitahu, jangan dimarahin. Kalau misalkan belum bisa masukin benang ke dalam jarum, bantuin, kan begitu, diajarin. Seperti itu. Mungkin itu saja kami selaku perwakilan dari pihak keluarga, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu muwafiq ila wa akramit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pantun dulu dikit boleh, Pak? Pantun dulu boleh? Kalau dikit nggak mau. Oh, nggak boleh. Pak RT ini cerdas nih ngomongnya, tertata, rapi, dan enak dicerna. Namanya juga RT, nggak salah ya, mudah jadi RT nih. Ntar jadi dewan ya Pak RT ya. Amin, amin, mudah-mudahan. Tak doain Pak RT. Ya. Dewan Kota Depok. Amin. Tak coblos pertama. Ikan sepat, ikan gabus. Bagus. Dimasaknya di bulan Sapar. Waduh, cakep banget. Lebih cepat, lebih bagus. Oke. Warga saya udah pada lapar. Pastinya. Terima kasih. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, acara selanjutnya sambutan penerimaan dari keluarga besar Bapak Warsito yang insya Allah akan dibawakan Kolonel TNI Haji Saproni Sang Adi SHMH. Waktu dan tempat kami persilahkan Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah, wala qaula wala quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hludatan min lisani yafqahu qauli. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormatin pemangku hajat Sulul Bait, yaitu Bapak Warsito beserta keluarga,
istrinya Ibu Sriatun namanya. Ya. Yang kami hormatin dari Besan, ya, yang sudah hadir tadi sudah disampaikan di sini dari Grogol beserta para pengiring. Yang kami hormatin juga para tokoh masyarakat, tokoh agama, serta para undangan yang hadir pada pagi ini. Kalau saya lihat tadi di akhir ada pantunnya, saya kasih di depan ada pantunnya. Saya lagi ngarang-ngarang pantunnya ini. Karena dadakan ya. Ngarangnya 1 jam ini. Banyak pendatang membawa tas. Kami ucapkan selamat datang di kampung Gang Atas. Membawa tas sambil memakai sepatu. Kalau mau tinggal di Gang Atas harus mau bersatu. Kalau nggak mau bersatu sama Pak Ketua RT disuruh minggir. Terima kasih. Yang pertama tentunya kami mengucapkan syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada pagi ini kita bisa berkumpul dalam suasana yang sangat gembira menyaksikan ngunduh mantu. Sholawat dan salam kita haturkan ke junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita sebagai umatnya bisa selamat dunia wal akhirah dan nantinya kita mendapat syafaatnya. Para bapak dan ibu-ibu yang kami hormatin, saya di sini mewakili keluarga dari Bapak Warsito sekali lagi mengucapkan terima kasih atas kehadiran semuanya, wabil khusus dari Besan dan rombongannya yang sudah hadir jam 8.15 tadi. Perlu kami sampaikan juga memang perencanaan itu sudah bisa 100% rencana yang baik, tapi keterlambatan ini memang karena kondisi dan situasi. Di depan itu ada pisang, ada tebu, sudah disambut di situ sebenarnya. Ya, kalau tebu itu artinya kalau nggak salah supaya mantennya itu dan kita saksikan supaya mantep di kalbu, makanya ada tebunya di situ. Ya, pisang raja. Pisang raja itu dari kata pisan. Pisan itu sekali. Harapan kami Mas Yoga dan Mbak mana ya? Mbak Rahma itu bisa melaksanakan pernikahan ini sekali saja. Pisan itu sekali. Jadi perlu tadi MC dengan tata krama bahasa Jawa yang sangat fasih dan unggul, mungkin dari pisan nggak ngerti artinya. Akhirnya dipanggil monggo kula aturi jumeneng, nah, mau itu nggak ngerti apa itu jumeneng. Ya, itu sekali lagi kami dari keluarga Bapak Warsito mohon maaf apabila ada kekurangan apapun kondisi dan keadaan yang seperti inilah ya. Gang Atas Kampung Mampang RT 01 RT RW 09. Kami mohon segera menyesuaikan mulai dari besan, mulai dari keluarga, yang jelas ini sudah menyatu menjadi keluarga. Kami mendengar dan tadi disampaikan oleh Pak Ketua RT yang termuda sekota Depok kelihatannya ya. Ya, Ketua RT termuda, tapi kita belum tahu lahirnya. Ya, lahirnya tahun berapa. Biasanya tampak muda, tahu-tahu umurnya tua ya gitu. Kayak saya ini yang nggak tahu mesti umurnya 40-an gitu, padahal udah tua gitu. Jadi hal-hal ini tentunya harapan kami dari keluarga Pak Warsito sekali lagi menyambut dengan baik dan ucapan terima kasih sebanyak-banyaknya. Tadi disampaikan juga membawa ke sini juga bukan tangan kosong, membawa bingkisan dan oleh-oleh. Ya. Kami mengucapkan terima kasih atas perhatiannya. Yang jelas tadi tidak boleh dilihat, yang jelas bingkisan itu akan kami lihat. Ya. Jangan dilihat ya. Kami lihat, kalau nggak dilihat nggak bisa terima kita gitu ya. Ya. Itu ucapan kami ya. Dan acara ini sesuai dengan rondon yang ada
mulai tadi malam sebenarnya sudah kirim doa kepada para leluhur, kirim doa kepada para almarhum, orang tua dan semuanya. Juga mohon doa semoga acara hari ini bisa lancar. Juga mendoakan bersama semoga mempelai berdua bisa membina rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Allahumma amin. Sekali lagi acara ini bisa sampai malam, mungkin jam 10, jam 11 selesai. Jika ingin ikut ke sini, ingin nyanyi dan ini disiapin campur sari, mari dinikmatin bersama. Ini bosnya campur sari samping saya ini ya. Kalau mau pesen campur sari ya silahkan melalui saya dulu ya. Nah, baru tak sampaikan. Jangan langsung nomor handphonenya ditutup aja nanti itu ya. Sekali lagi kami mewakili keluarga, mohon maaf dan terima kasih sebanyak-banyaknya. Semoga acara ini berjalan lancar sesuai dengan harapan kita semuanya. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini udah loh serius, ini di Arab udah WA sama saya, Thailand udah sama WA sama saya, serius Bu, ini live streaming, boleh dicek di WA di YouTube, ketik aja ini langsung nongol di situ. Tuh Cerah Foto Channel, Cerah Foto Channel Cijantung dan RDS Sampursari, terus Bahajat diketik udah nongol. Makanya ini banyak sekali dari Zimbabwe aja udah WA Bu. Nah. Dipersilakan untuk cucuk lampahnya untuk mengatur semuanya. Ya, salaman dulu. Ya tahan dan kelihatan mesra, jangan cemberut. Ya, bapaknya salaman juga. Oke. Nah, kayak temen akrab bro. Salamannya. Oh, bestie sekarang ya. Oke, bestie. Oke, baik, terima kasih. Demikian tadi acara serah-serahan secara simbolis. Ibu Siti Mar'ah menyerahkan barang bawanya kepada Ibu Sri Atun. Menginjak acara selanjutnya yaitu acara adat, acara panggih adat Jawa yang insya Allah saya pandu sendiri bersama rekan saya, cucuk lampah saya, Mas Saryo yang dari Grogol Mampang juga Bu, ini Bu tetangganya Bu, ini Mampang Grogol asli ini juga Godot Kocok Gandrung juga oke. Hua-hue juga oke. Cucuk lampah juga santun oke. Baik, selanjutnya akan kami teruskan yaitu acara manggih pengantin dengan adat Jawa. Dipersilakan untuk cucuk lampahnya untuk persiapkan. Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna sebab puspiteng udyana yang pandraing sarwa rukma renggeng manik mawa retna prabanya sumirat kenyaring tejo leliweran lir kilat ngirik ing gegondom ming katiuping maruta mondo saparan mangambar gongas
miyosipun sang Kapanten Putri kadhiraken Ketawang Puspawarna. Ana teja mawa Prabu tejane Sang Sriat Maja Putri medal saking Tepaswangi. Ora mokal mangambar-ambar gandanya hangebaki wonten sajroning pawiwahan. Pating gemebyar pating cemlorot kados lintang alian ing wancin dalu. Punika tawaranipun Sang Sriat Maja Putri miyos saking Tepaswangi. Lon-lonan tindaknya sang pengantin putri ngadhep wonten ing pambagyaning para tamu lenggah kakung Semaputri. Kadherekaken Sang Suba Manggala ya manggalaning yuda ya pangarsaning lampah. Kaabet dening ibu bapak wenenggih Bapa Munaji adalah Ibu Siti Mar'ah. Wonten sekar ganda arum puniki menika sekaripun Sang Sri Pengantin Putri blalak-blalak netrane ing tansah nyuwun pangarsaning Gusti kang akarya jagat anggenipun nepusing ngagesang urip mugi tansah bagya donya lan akhirat. Biar padangan rawang sorot ing Bagaskara kinara pandum sumuluh hamadangi sesining bumi. Tan ana mendung ngangliyung, tan ana godhong kang obah awit kawibawaning karibawane Sang Dijanata. Sapecahan oleh Sang Suba Manggala ya sang manggalaning yuda ya pangarsaning lampah. Sinten tata ingkang wiji ngedados pangarsaning lampah. Bagus pasuryane tindake jujur. Angepun mboten mokal nyangkul jejibahan. Puniki menika Iwan Sunaryo. Ingetan sahatos-atos tindaknya arep pepeh handherekaken ingkang panganten putri miyos saking Tepaswangi. Dep-dep tidem permanem marap bawane sami rompeng. Sang Sriat Maja kakalih ngang badhe nepusi jejering ingkang gesang. Daya-daya kinarya kang gempaling cacarita boten kados kawuryaning salebeting pawiwahan. Walalan sang tinjaknya Sang Suba Manggala ya sang pangarsaning lampah. Tajem tanep mbregeneng saking pangatos-atos tindaknya Sang Suba Manggala nut adat wididana ing sampun wangker kawengker wonten ing kraton Surakarta hadiningrat ujaring para kina bilih kabudaya luhuring budi-budining luhur mugia tansah amrembaka dumateng Kuraga Agung Bapa Warsita dasar anteng tajen jat nika kang kaeksi Sang Suba Manggala ngegungaken susilaning nuraga tan kuciwa kan praninan
tansah siyaga surek ewuh ubaya tan blenjani dasar Iwan Sunaryo tegentang tangguh hanyek yani ungjaning para penganten putri miyos saking Tepaswangi tumuju ing dampar kencana kalenggahaken pating cemorong pating gemebyar corotipun pengageman sang penganten putri tansah sumilak katon hangilak-hilak marga ageng tumuju ing dumateng sasana rinengga punika candrane sang penganten putri yang mebyal miyos saking Tepaswangi hanrawang netronipun tuju wonten ing pawiwahan ing tansah nyuwun jurung pangestu dumateng para sesepuh dumateng para pinisepuh paripurna miyosipun penganten putri mijil saking Tepaswangi tumuju ing dampar kentana ing sampun kalanggahaken sang saya dalu araras abyor kang lintang gumedak tis desanya tengah wengi lumrang gandaning pus pito karyanging putyani sang Dijawara mrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sak rining kembang idem ing wanci enjang wis dumugi wayahe mangsa kala dinawak ing kono dratna Jaka Muda Tarna sing lampun katampi kenya ing sulistyaning warni ujaring para kina nut adat pitiwedyana ing sampun kawengker ing kraton Surakarta hadinirat dhaup panggihipun Sang Sriat Maja kekalih hambabar gending kodhok ngorek geter panter kaya teja kang manter horeg sakjroning pawiwahan wonten sasana bagian bebasar horak hambata rubuh punika sang penganten kakung sampun hamyak tuju ing pawiwahan temanten kakung lamun Cinandra bebasan kunang Candra Wiwarna
dasar pekik ing warna dedeg-dedeg sopangawak brata langgung-langgung sinaban busana kang kinetes benang kencana sumular agelar-gelar nanging datan hambrengi wonten ing sajroning pawiwahan ingkang sampun karangkuh dumateng Rama dalah ibu bapa Warasita dalah ibu Sriatun awit bombong galihipun bapa Warasita dalah ibu Atun ingkang sampun netepi dharmanipun tiyang asepah ing Bami Suda putra kekalih kadherekaken kenya sulistyaning warni salujur baris punika ta warnane ingkang badhe nderekaken dumateng manten kakung badhe nuju wonten ing katamanan empun sampun kacaracik wonten Bokor Kencana wonten Tigan pasemoning sampun gambaraken ngancik ing Alamadya bebasan Tigan kanjeng sampun samangke Sang Sri Atmaja kekalih nuju wonten ing bebayan enggar bebayan agung ngancik ing Alamadya saya caket nyaketi ing Bokor Kencana kanthi kaisen-isen kembang triwerna wujudipun wonten segar mawar wonten kenanga wonten kantil mujudaken ing sakmangking ngalam madya wonten mawarni-warni cobaan lan ugi kenging kenanga ngene ning tansah gumantel ana ing sajroning ati nyembah marang Gusti gati hambalang gantal hambalang sirih talika tresna mujudaken suruh benang lawe mugi-mugi talika tresna ning sak mangke tuwuh sajroning Sang Sri Atmaja kekalih tuhaken talika tresnan daya-daya sungkem bekti sang neraka hanglus-nglus pundhakipun dumateng Keng Garwa daya-daya tanggap temanten putri kita-kita ingkang sampun cuwais wonten Tigan Keng Raka sarwi sumembah sarta hamiji pebedaning Kang Garwa piyah pecah saknalika ing sakmangke sang pengantin kakung ingkang badhe ngancik ing Alamadya tanggel jawab njunjung derajat dumateng Keng Garwa tanggap sasmita samparing sukerta Keng Garwa ngresiki mugi ing sakmangke wonten ing Alamadya wonten ing rumah tangga ingkang enggal bebrayan enggal ingkang tansah slamet rahayu prabéda ing sambi kala paripurna Keng Garwa ngresiki sukertaning tanggap sasmita dumateng Keng Raka saking bektinipun dumateng Keng Garwa dumateng kakungipun gatining panggih penganten awet donga pangestu panjenengan sedaya manggih rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa hangresiki sukerta mujudaken bilih Keng Garwa tansah bekti tansah tanggel jawab dumateng kakungipun
gatinipun panggih paripurna dundung derajat dumateng Raka junjung derajat dumateng garwanipun bilih sak mangke ing malam madya bebrayan enggal sami-sami tanggal jawabipun paripurna mideri ingkang angka 3 mugi pasemon ing sak mangke keng garwa mbok bilih pabejeng rejeki wonten ing luar negeri pados rejeki wonten sak jabining griya tansah kemutan dumateng keng garwa mugi-mugi slamet rahayu widodaya kali sri rubeda ing sambikala paripurna gatining panggih dawuhipun panggih Sang Sri Atmaja penganten kalajengaken gatining sinduran ing samangke bapa kula pun bapa Warsita adalah ibu Sriatun badhe hangrengku dumateng putra kekalih nuju ing Dampar Kencana wonten kain abrit wonten kain petak wujudaken bilih ing nalika semana wujudaken tiyang sungkem bekti bekti sungkem aji ajining diri tanpa brata lan ugi sungkem bekti dumateng Bapa Munaji Sang Suba Manggala sang pangarsaning lampah badhe ngestakaken dawuh pangestunipun dumateng Warsita Bapak Warsita adalah Ibu Sriatun matek aji japa mantra Sang Suba Manggala mugi wonten ing samparaning Sukerta ing pawiwahan mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa mugi-mugi ing kalenggan menika Sang Suba Manggala sang pangarsaning lampah ngestakaken dawuh tansah jumbuh ingkang ginayuh tansah jangka ingkang ginanta Sang Suba Manggala handherekaken Sri Narendra Sang Suba Manggala ya sang pangarsaning lampah sinten to ingkang piniji nyangkul jejibahan dumateng Bapa Warsita dasar dedeg piandele anteng tajen jatmika kang kaeksi ingkang tansah ngagungaken susila nuraga ingkang tansah kuciwa kang prayitna siyaga surekewuh tansah ubyane tan balinjani tegen tanggon tangguh lan ugi tansah tanggel jawab punika to bagus Iwan Saroyo ingkang netepi jejibahan nyangkul jejibahan dumateng bapa kula pun Bapa Warsita pan alon-alon tanggah jumangkah hanya kiki ungjane penganten kekalih mungsu lumampah kiraping Sang Sri Atmaja kekalih nuju ing Dampar Kencana sapecak hanoleh ingkang tansah atos-atos tindaknya Sang Suba Manggala dumateng galihipun Bapa kula Bapa Munaji dalah Ibu Sri Timarah
hangrung ngopi dumateng putra kaklih nuju ing dampar kencana Bagus Yoga adalah Yahayu Roro Rahma ingkang sampun sinugeban dumateng Rama Munaji. Mugi tansah ing arsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani bebasan Ki Hajar Dewantara. Ing arsa sung tulodo Bapa Munaji tansah nuladani tansah tanggung jawab dumateng putra kekalih. Ing madya mangun karsa Bagus Yoga dalah Roro Rahma Nur Andini ing badhe ngestakaken ing mangke ngalamadya lan dipun sengkuyung tutwuri handayani Ibu Siti Mar'ah ingkang tansah hayeng kuyung dumateng putra kekalih. Saya saged maraket wonten ing dampar kencana. Sang Suba Manggala sang pangarasane lampah handherekaken Bagus Yoga adalah Yahayu Roro Rahma. Tansah lon-lonan kadherekaken sakembaran piyantun sepah-sepah piyantun ibu-ibu awit saking remenipun dumateng Bagus Yoga adalah Rama. Oh, meraket wonten ing dampar kencana Bapa Munaji ing sak mangke badhe bobot timbang dumateng putra kekalih. Daya-daya Bapa Munaji adalah Ibu Siti Mar'ah lenggah wonten ing dampar kencana nimbang dumateng putra kekalih punapa ta werdinipun ing sak mangke. Bapa Munaji ingkang badhe tanggel jawab dumateng putra kekalih ingkang nuduhaken marang bebener Ajrih. Yo. Daya-daya Bapa Warsita adalah Ibu Sri Atun lenggah marak ing dampar kencana. Ingatan saya nyuwun dumateng para winasis, dumateng para sepuh, dumateng para ulama ingkang tansah sanding kitab suci Ilahi Robbi. Nalika semono ujaring para kina mugi budaya dadi tuladaning para Jawata ingkang dados paugraning dumateng para Jawata ing samung Jawat. Bapak, menurut Bapak, anak mantu sama anak sendiri berat yang mana, Pak? Sama beratnya, Bu. Sama, Mas. Baik, demikian tadi bobot timbang Pak Munaji kepada dua anaknya, ya sama beratnya ditanya sama Ibu Siti Mar'ah.
Pun nggih kalajengaken nggih menika tanam utawa wisuda bilih. Ing dinten menika Bapak Munajing sampun tanggel jawab wisuda putra kekalih. Ing sakjroning galih Bapak Munaji bombong rasatining Bapak Munaji. Ingkang sampun netepi dharmanipun sepah wisuda putra kekalih. Om Dedaya dupi anglajaken nggih menika wonten Kacar Kucur. Punapa ta wedhinipun Kacar Kucur wong liya dadi sedulur ngrakeketaken pasduluran Bapak Warsita dalah Ibu Munaji. Ing sakmangke Bagus Yoga Prasetyo SAK ingkang badhe ngaturaken rejeki dumateng Rahma Nur Andini SM. Kacar Kucur kanthi kaisen-isen dele kawak wos kawak arta kawak mugi nuwuhaken dumateng Sang Sri Atmaja kekalih anggenipun urip bebrayan enggal nujeng kalenggahan. Mugi keluarganipun Mas Yoga adalah Mbah Rahma ing sakmangke dadosna kaken-kaken inen-inen slamiya. Mautlah yang akan memisahkan Anda. Kacar Kucur mujudaken bilih puji syukur dumateng Gusti ingkang akarya jagat ingkang tansah paring rejeki nglinuwih ingkang tansah kelancaran anggenipun angupa jiwa paripurna. Mas Yoga ngaturaken Kacar Kucur utawi Dunakaya dumateng Keng Garwa. Rasa puji syukur dumateng Keng Garwa ing sakmangke tambahing berkah pangestu katapaken dumateng Ibu Siti Mar'ah. Lagi tok penyaring tejo leliweran lir swaraning gegono yuk kairing musik lagi Mas Tok. Dodok sesedotan Sang Suba Manggala ya sang pangarasaning lampah. Awit pangatos-atosipun Sang Suba Manggala ngaturaken klimah dembu dahar klimah tanpa ana sing kececer. Mas Yoga dalah Mbak Rahma mugi ing sakmangke tansah saling asah asih asuh yang sejodohan wonten triwerna impun sampun dipun gambaraken wonten ing sakjroning alam jondonya lan ugi digelar wonten ing kitab suci Rabi Ilahi. Yang jejodohan wonten kacarita, yang jejodohan ing tanggel jawab. Lan ugi tiyang jejodohan iku saling mila sak mangke nuwuhaken ngunjuk dahar gembul klimah hamujudaken sak mangke wonten ing
alam agesang mugi sagota tanggal jawab. Daya-daya Mas Yoga ngunjukaken dumateng kang garwa bilih mugi tansah toya ingkang wening toya ingkang werni mugi sakjroning galih sang sriat mojo kakalih tansah antuk pengayumaning Gusti kang akarya loka lan ugi angsal toya ingkang wening hangayomi dumateng keluarganipun. Paripurna sang sriat mojo kekalih yang sampun gembul dahar gembul klimah ngunjuk toya wening duping lajengaken lolos duwung utawi cabut keris awit sang sriat mojo kekalih badhe nyuwun donga pangestu sungkem bekti dumateng Rama Dalah Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Kris ingsun mang cabutno cahayu tapi aja mbok tancepke mengko ndak dadi gawe. Paripurna ngolos duwung nyabut keris bilih Kang Mas Yoga ingkang badhe nderekaken dumateng Rara Rahman Nur Andini SM nuju dumateng Rama Dalah Ibu nyuwun sungkem bekti pangabekti. Daya-daya Mas Yoga handherekaken dumateng Rahman Nur Andini sang istri tercinta. Ibu sungkem bekti, mohon maaf Ibu. Ibu Siti Marah, saya Rahman Nur Andini SF yang selama ini belum membahagiakan Ibu, yang selama ini selalu merepotkan Ibu, yang selama ini belum bisa membahagiakan Ibu. Dalam kandungan sampai sekarang selalu bikin jengkel Ibu. Ibu izinkan Rahma Ibu, Rahma akan berumah tangga bersama Mas Yoga Ibu. Bapak saya Yoga mohon izin mohon idi Bapak Munaji baik gantian cium jengku wonten ing astunipun Ibu Rama Dalah Ibu, jengku wonten lepipun Ibu Rama Dalah Ibu. Jroning kalih Rama Dalah Ibu kasempyuk katetes nampi sungkem bekti dumateng putra kekalih. Pilih pepundian catur namun lengah sampur jengkar Mas Yoga nyuwun minta maaf dumateng Ibu Siti Marah. Ibu Bapak saya Rahma yang selama ini selalu merepotkan Bapak, yang selama ini membuat jengkel Bapak Rahma. Mohon izin mohon idi Bapak, Rahma akan berumah tangga bersama Mas Yoga. Ibu Yoga mohon izin mohon ridhonya Ibu, doakan ya Ibu, anak Bapak saya bersunting, anak Ibu saya bersunting. Mohon arahan, mohon bimbingan. Yoga belum bisa apa-apa Ibu, Yoga belum bisa mengerti apa-apa Ibu, hanya perlu butuh bimbingan Ibu Siti Marah. Daya-daya
asta ibu netesaken luh dumateng putra kekalih awit saking bombong rasaning atinipun Rama dalah ibu nampi sungkem bekti putra kekalih nalika semana ana sak titaing dewa ingkang tansah Gusti paring idi Gusti paring jejodohan nugroho yoga adalah Rahmanur Andini SM. Doyo-doyo Mas Yoga minta maaf kepada Ibu Sri Atun. Ibu luhuring budi-budine ngeluhur bilih Ibu Sri Atun sampun nampi dumateng yoganipun Mas Yoga ya anakku tak tampa pangestumu pangestune ibu ae tampan ana Cabagus ayu Bapak Yoga mohon idin mohon ridho mohon bimbingan Bapak Yoga akan berumah tangga bersama Rahmanur Andini Bapak mangiwir-ngiwir rambutnya mangiwir pundak Bapak Warsito dumateng Bagus Yoga luluh wonten ing sadroning galihipun Bapak Warsito maos bombong rasa galih Bapak Warsito ing sampun netepi darmanipun tiyang sepah mugi ingkang saking seknan dumateng para lenggah kakung Sumaputri langkung-langkung dongata dumateng para punden para ulama Bapak Warsito bilih dinten menika yang sampun ngrengkuh sampun netepi darmanipun tiyang sepah kami sudah putra kekalih Yoga adalah roh rahmat anakku Yoga hati-hati ya cah bagus wong urip sandungane akeh ceritane akeh larangane ya akeh ning mungling bapak siji ikuti agama aja adoh karo agamamu kepercayaanmu aja tinggalno salat cah bagus iman takwa kepada Allah Subhanahu wa taala anakku Yoga bapak bombong ngrasani ati bapak Yoga oh Yoga ya mung iki sing gadang-gadang iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa ya cah bagus Yoga paripurna Mas Yoga nyun ngembekti dumateng Ibu Sri Atun sang saya dalu arara sapyor kalintang gumedhap Desa tengah wengi lumrang gandaning pus mito sang ditya ora brengeng ner swaraning madu pranta manungsung sak
rinding gembang niki paripurna karantapan ing sampun karacik nut adat widina dhumateng keluarga agung Bapa Warsita karacik kanthi runtut rantat ing sampun katur setunggal pokos pindah kula pinangka pambiwara medharaken dawuh panggihipun Sang Sriatmaja kekalih nyuwunipun ayak-ayak pamungkas sorot etan padang pajaring ngono nggih welasing Gusti ingkang akarya jagat mugi keluarga agung Bapa Warsita mugi jinaketna ing nugraha tinebihna ing sengkala katiting wekdal menika Bapa kula pun Bapa Warsita ing sampun netepi darmanipun tiyang sepah wujudipun tasakuran ngunduh mantuk makarya sesarengan rongga wedding dekorasi lan ugi RDS campur sari pimpinanipun Kirangga lan ugi video syuting cerah foto sound system Raja Wali tansah hanyeng kuyung tansah saling asah-asih asuh dumateng keluarga agung Bapa Warsita penyaring tejo liliweran ora mokal bilih Bapa Warsita Bapa RT wonten pamengku wilayah dukuh atas jalanipun ingkang dados panutan ingkang dados paugraning wonten ing warga khususipun Pancoran Mas Pitara mugi lestari budaya Jawa ngrembaka salamiya ampun ninggalaken sejarah Betawi juga punya sejarah, Jawa juga punya sejarah, Sumatera punya sejarah, Papua punya sejarah, Aceh punya sejarah, Kalimantan punya sejarah, Minangkabau punya sejarah, Sunda punya sejarah. Insya Allah NKRI harga mati. Sepindah malih saking kula rongga wedding dekorasi ingkang mijil saking Citayam Tanjakran Kramat Bojong Gede Bokor ingkang sampun ngaturaken dawuhipun Bapak Warsita ambok bilih kula lan ugi rencangan-rencangan kula anggenipun hanggadhahi lepatan boten merenani penggali dumateng panjenengan sedaya kula sak kanca tansah wantu-wantu nyundung samudra pangasami ingkang kathah saking kula mewakili kru Jaya-jaya Wijanti Lebrung Pangastuti mugi rahayu-rahayu ingkang samya pinanggih malih matur sembah suwun agri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.